Nabi. Aku arep nggodha wong sing salat. Tapi aku ora wani nggodha wong iki lho, wong sing turu iki lho Kanjeng Nabi. Aku ora wani nggodha wong sing turu iki lho Kanjeng Nabi. Aku pengen nggodha wong sing salat ae. Moh nggodha wong sing turu iki aku. Aneh ya. Pingine nggodha wong sing salat, tapi karo wong sing turu malah wedi. Lah kena apa? Faqala mongko dawuh sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya lain, setan. Wali malan krana apa lam takhaf ora wedi sapa sira minal musolli saking wong sing salat. Wa huwa hale utahe musolli ku fil ibadati ing dalem nglakoni ibadah wal munajati lan munajat ma'arabbi ing dalem sertane apa iku jenenge pangeran. Wa naimu sedangkan utahe wong sing turu iku fil ghaflati ing dalam keadaan lali. Faqala mongko ngucap sapa setan. Al musolli utahe wong sing salat iku jahilun, wong sing bodho. Wa ifsadu utawi ngrusak ngibadahe wong sing bodho iku sahlun luwih gampang. Wa naimu sedangkan utahe wong sing turu iki iku alimun ngalim Jeng Nabi.